Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Ngarsa para keluarga besar Ki Haji Ahmad Dalhar, wonten Mbah Ali, wonten danten lah. Jelas amane ben niru dadi putu sing sopan niru kula. Kula niku terkenal angel diundang gara-gara dipaksa Mbah Jamil akhire rawuh. Terus iki jadi contoh yang baik lah. Putu sing nurut iki untuk barokah nurut. Nah, barokah nu pindah mencekap, dadi nek ping pindho kakean malah mboten. Kula wau jagongan istifadah kalian Ki Halwani sambil mendengarkan Mbah Ali, kalau nak undang Mbah Nadir ini, kalau nak undang Mbah terus kalau nak nimbali Mbah Jamil buyut, nimbali Mbah Nadir Mbah. Niku cerita tarekoh teng Indonesia. Di Indonesia niku kathah tarekoh ingkang riyen niku wonten masalah. Tapi dia buat tentang rekod tok fikih dia banyak masalah, tasawuf dia banyak masalah karena dia pun sunnatullah. Kemudian ada keresahan niku, wau Ki Halwani cerita, kalau dia sering diceritani Mbah Mun, Ki Nawawi, Ki Mas Rohan, sowan Ki Muslim. Walhasil terus istikharah. Hasil istikharah niku banyak kiai dimami Mbah Bedawi lasem teng Ka'bah. Akhirnya Mbah Bedawi niku mbahipun Mbah Nadir ning Nadir binti Abdul Hamid bin Bedawi niku pertama jadi ketua tarekat napa Muktabar. Bedawi ini juga sing dados mertuanipun Ki Haji Maimun Zubair guru kula. Ada putra Gus Subab, Gus Najih wonten ing Tihah teng Cirebon. Terus kula cerita tarekat niku memang harus dikawal. Riyen niku kalau cerita riyen tarekat Sadiliyah niku sing ngawal secara ilmu niku kitab Hikam karanganipun Ibnu Athaillah As-Sakandari, muridé Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi muridipun Abdul Hasan napa Asy'ari. Wonten sing ngawal secara aurat iku perilaku fisik maca napa. Wonten sing ngawal secara ilmiah. Nah, sing secara ilmiah di kitab Hikam niku. Kitab Hikam niku kiai-kiai Jawa nggih mulai buyut-buyut te Mbah Nadir, buyut-buyute Gus Ali mriki niku. Ana wong desa salat rubuh gedang wis pokoke sah. Poso ngawur-ngawur sithik ya sah. Wis pokoke kabeh sah. Mergi pun bulet. Bandingane ra salat dadi ribet, tapi dibandingane ra salat. Mergi keyakinane Abdul Hasan Asy'adzili niku riyen kathah kiai tasawuf, terus lambine elek, terus ketune elek. Tetep ngaramno njaluk, tapi lisanul hal iku koyo pantes dikei. Abdul Hasan Asy'adzili niku madhape mboten, bajunya bagus, kendaraannya bagus, pendereke kathah. Alasane ben kiai ora ketok melas. Terus sing ditiru Pak Hamid nggih ganteng nggih maca. Mbah Jamil nggih pun mewah, nggih pun wis pokoke super. Niku wonten sanate, dadi wong gaya iku ana sanate. Cuma nak wis raine rapate ayu terus gaya iku ya aneh. Dadi lha kok pahame itu ganteng, dadi nak gaya nggih pantes. Sing ribet iku ora ganteng gaya niku ribet. Tapi kula cerita, dados wong gaya niku ana sanate. Masyhur Abdul Hasan Asy'adzili ketika ditanya, "Anda mursyid tarekat besar, kenapa macak gaya?" Dari alasannya aku di santri akeh. Ben lisanul hal tu gak ketok njaluk. Ya sampean di kiai terus rokoke iku murah, terus melas ngono kan. Nek cara Mbah Khalil Rembang ku goblok-gobloke kiai iku sing rokok murah. Akhire tamune nggawa rokok iku. Niki sekaligus ijazah itu. Jadi kiai ku wajib rokok Jisamsu. Ben kok sing sowan yo nggawa Jisamsu. Lah kiai rokoke murah, akhire sing sowan yo nggawa sami ana kiai kok ame nyekel dhuwit 5.000, sing sowan ya salam templeke 5.000. Di kiai yo kudu diperhitungan nonton kira-kira. Anak kiai kok amen sarongan gajah duduk sing sowan ya akhire nggawa gajah
Duduk. Bareng gawe kiyaine BHS-an terus sing sowan bingung piye. Larang. Sing ribet nak kiyaine HP-nan terus sing larang iki wah ya ribet itu. Ini kalau cerita. Jadi termasuk pembaharu madhab di Thariqah itu Abdul Hasan Asy'ari. Kalau bolak-balik cerita di mana-mana. Sebetulnya secara usul fikih itu dulu pertama yang begitu itu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Gurunya Imam Syafi'i. Dulu Imam Syafi'i itu pernah pengagum orang miskin. Kalau melarat itu kok kepenak, orang kakean hisab. Malaikat ngedukung melarat gitu bingung, gitu hisab apa ora duit. Kan ribet. Padahal malaikat itu seneng ana korbane, wis ngisap ora entuk ya ora enak. Tapi ngisap wong melarat itu apa ora duit. Ya kan akhirnya ku ape nglebokno neraka iku padahal ini tugasnya nyekeli tiyang, ya kan yo ribet. Enak ngisap wong sugih kan seneng ya. Tapi semenjak faktanya orang-orang miskin itu dibantu. Ini ku Imam Syafi'i zaman melarat niku dibiayai Imam Malik. Nanti kalau hitung hampir 60 juta yang baik ini. Itu Imam Syafi'i mulai mikir, Imam Malik kok sugih, amen ngekei duit aku bela kiai melarat, ora tau ngekei duit, kritik kiai sugih tunggang ngekei duit. Mulai mikir. Setelah itu dibiayai Imam Malik ke Irak. Riyen murid itu Radi Mlete. Radi Mlete niku gurune jenengan sinten malih orang yang saya ambil ilmunya karena ilmune jenengan wis entek dari Imam Malik ya sing alim koyo aku iku Abu Hanifah tapi wong wis mati wis kapundhut. Muridé ana jenenge Muhammad bin Hasan. Sesuk tak biayai ngaji nang kono. Datang ke Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Niku nak ngitung dhuwit nang meja. Wonten emas lantaan, wonten perak, wonten dhuwit. Cara niki ratusan juta ditakok meja. Dari Imam Syafi'i, saku gedeng wong sugih ana kiai malah nak ngitung dhuwit ning meja. Akhirnya Imam Syafi'i diprotes. Apa kamu tidak setuju seperti ini? Dia boten kiai kok kedonyan. Ya wis duwe iki tak kene wong fasik, dienggo demenan, dienggo judi. Ampun. Teng jenengan mawon mungkin dienggo ngaji. Lah ya berarti wong saleh oleh sugih. Angsal monggo-monggo. Semenjak itu Imam Syafi'i keterusan terus dia fatwa wong Islam kelar tuku alpat kok tuku kairi tua itu haram. Wong Islam kuat gawe omah apik kok gawe omah elek. Haram. Jadi kalau Gus Sali kok melek iki dosa Bali. Kudu apik. Lah nek kula meh apik nggih haram ngutang-utang kira-kira. Sampeyan ora usah niru. Kok nak niru nganti utang-utang malah mereka wow wonten al-Islam ya'lu wala yu'la. Semenjak niku terus Imam Syafi'i fatwane niku berubah drastis. Sangka pengagum kemiskinan dados sangka pengagum kemiskinan ngantos mengkritik. Terus ini cerita-cerita istihad. Terus dimulai termasuk oleh Abdul Hasan Asy'ari. Itu termasuk mursyid sing mewah. Terus sampean nak roh kiai mewah niku ana ilmune. Pergi mboten angsal asal lutu zalim ala sholeh. Kula sering matur teng Gus Yasin. Kula termasuk mati-matian yen bela Gus Yasin dadi wakil gubernur. Mboten mati-matian kepengin di kanca wakil gubernur ben keren mboten. Tapi ini ngurangi dosa lah. Sampai nak roh wong-wong sing ra salat, mulyane kaya ngono. Duwe pabrik, sugih, wong Islam anak buahe sing tahajud iku buruh, sing ora tau salat majikan. Berarti ana syaukatu zalim ala saleh, sing zalim nguasai tiyang napa? Saleh. Nang pabrik-pabrik sing duwe kadang ya ora salat. Mimpin wong sing salat, kadang tahajud barang, sing duha buruh, sing ora duha majikan. Nek diterus-terusno sesuai kan wong mamang mbek duha. Piye itu nasibe duha ya. Tapi baru kae Mbah Mun kersakno Gus Yasin wakil gubernur itu kan majikane iku jek di bawah Gus Yasin. Artinya wong sing ra salat itu secara struktural kenegaraan di bawah wong sing salat. Jadi ben nek ditakoki pangeran, kowe ridho Indonesia dipimpin wong ra salat. Pak Jokowi salat Gusti, Ma'ruf Amin nggih salat malah kiai. Jadi ini urusan fikih. Jadi kita harus mengawal Indonesia itu juga secara fikih. Kowe wani ditakoki pangeran sing mimpin wong saleh-saleh wong ora salat, sampean wani. Cek mimpin secara kenegaraan maupun secara materi. Nah, hal-hal seperti ini itu yang awal kita sebagai ahli ilmi. Nerian niku
Rata-rata nabi ku nggih bojone ayu ora kok perkara gaya-gayanan. Kowe rido wong ayu untuk wong ra saleh ku ya rada ribet misal itu takoki ngono iku ya. Kalau malah seneng rawati saya kersane cepet. Kalau nak dungo mandi, jadi kalau ini sungkan di rumah buyut-buyut kalah tua. Terus kalau terusakan, kalau ada kitab kata tentang madhab Syadzili, kita madhab Qadiriyah, wau torikoipun Ki Halwani Qadiriyah. Kalau ada banyaklah kitab Nahdul Qadiriyah, mulai dikarang tiang sing tenanan toriko sampai dikarang tiang sing ora pati toriko. Karena karangan itu benten kalian pengamal. Kalau pengamal itu kan milih satu jalur. Kalau karangan itu enggak, meskipun enggak cocok, ya mau enggak mau secara ilmiah harus ngakui. Misalipun kalau beri sekian contoh. Nabi Isa dan Nabi Yahya itu dua nabi yang segenerasi. Itu Nabi Yahya itu senengannya kancanan wong soleh-soleh. Takoi, kenapa kamu kancanan wong soleh? Ya jawabnya kayak, ya kancanan soleh ku kepenak ben ketularan soleh. Nabi Isa boten senane bina tiang-tiang sing ora jelas-jelas. Ketika ditanya, "Limadza ana tabibun udawil mardo?" Jenenge nabi kiai iku dokter ning dinggon dokter nambani wong napa? Lara. Sehingga kita meskipun milih salah satu manhaj, itu kita tetap ngakoni madhab yang lain. Kalau ada kitab Sayyid Abdul Haddad itu kuatah, termasuk kitab Qutbiyah beliau, namanya Tasbidul Fuad. Sayyid Abdul Haddad itu masyhur kalau ada tamu ditakoi, "Cung kiaimu tahu nangis nak mulang, mboten nate. Lereni ngaji wong ra iso nangis, atine atos." Wong ora iso nangis berarti atine nopo? Tapi Abdul Hasan Asyadzili walian anggere takok, "Kiaimu iso guyu, mboten saged. Mareni ngaji wong kok ora iso syukur." Dadi nek ana kiai ora iso guyu, kowe aja ngaji wong iku. Berarti kiai ora iso napa? Syukur. Tapi nek ana kiai ora iso nangis, yo mareni ngaji wong iku. Berarti atos atine, wong nangis kok ora iso. Nah, sampean ini ya sudah Sadiliyah, sudah Haddadiyah, guyu yo iso, nangis yo iso. Cuma ini masalahnya kan masalah kredit, bukan masalah pangeran. Angger nangis yo perkara jatuh napa? Tempo, angger guyu perkara untuk utangan. Iku sing mari masalah niku. Nah, riyen mboten hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian mazhab-mazhab Syadzili di antara sing beton niku di antaranipun selain keluarga besar Ki Halwani, mantu Mbah Mat mriki, iku Ki Rozak Usman. Kula sering diceritani Mbah Mun, Ki Abdul Rozak iku dulure Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud niku kancanipun kanca nggih, mune semi guru lah. Gurunipun Mbah Dalhar. Riyen Mbah Dalhar 22 tahun teng Mekah niku zaman niku wonten Mbah Mahfud. Mbah Mahfud itu alim-alim tiyang Jawa yang nekuni ilmu teng Mekah namine sinten? Mbah Mahfud At-Turmusi. Wonten sing maca At-Tarmasi. Iku nggih gurune Mbah Bedawi, gurunipun Mbah Hasyim, gurunipun Kathah. Mbah Mahfud iku gadah anak lanang dititipaken Mbah Munawir namine Muhammad. Wangsul teng Indonesia terus urip teng Betengan, gadah putra Ki Harir. Di antara murid Mbah Mahfud sing alim nggih wonten Mbah Hasyim, wonten Mbah Dawi, wonten Kathah. Dan itu terus membawa ilmu usul fikih. Thariqah kula niku nggih boten sekedar Sadiliyah utawi Qadiriyah, harus ada ilmu usul fikih. Ilmu usul fikih ku ilmu sing untungno jenengan sedanten. Potongan kok sampean niki kudu ngaji usul fikih. Tapi ora usah paham, sing paham kiyaine wae. Misale sampean nang dalu kan ya turu, ya ora tahajud, ya ora wiridan. Iku nek cara wong thariqah sing kereng-kereng, wong ora tau tahajud, wong kok gak tau salat witir. Niku cara wong-wong saleh sing rondo ekstremis. Ekstremis iku mboten terus teroris, mboten sing keras. Nek cara ilmu usul fikih mboten. Hadza tarokal haram. Wahada tarokal muharramat. Sampai nak turu itu artinya kan ya ora dugem, ora zina, ora maling. Jadi turu itu keren. Jadi ora darani ninggal tahajud, tapi darani ninggal zina, ninggal maling, ninggal teng tempat-tempat maksiat. Saiki pertanyaan iki malaikat iku jenis sing piye? Nah, mulane kula nu direncana pe mulang usul fikih sing niku teng para malaikat. Tapi mboten malaikat sing papan atas mboten wani kula, sing malaikat awam lah, sing malaikat awam.
Karena malaikat itu kayak macam-macam. Wonten malaikat yang kita itu kalah kelas jauh, kados Jibril, Mikail, menapa malih Israil mesti kalah sampean. Pun ampun tenan niku pun mboten kangge aturan lah niku. Sampeyan tak critani malaikat Israil ganggu aturan. Tapi dia apike pancen ngoten. Pertama Allah ngersakno ndamel manusa. Niku ngutus malaikat Jibril. Jibril jupuk bumi dari berbagai daerah. Aku kepengen gawe manusa. Setelah datang misalnya ke Magelang mau ngambil bumi. Bumi niku kan entah berapa kecil pun yang diambil, tetap dia itu yasinu itu jadi cacat. A'udzubillahi minka antasinani, tasinani itu saya tidak mau diri saya luka karena kamu ambil. Ya cara raine sampean utuh masa dicutat sithik tetap jadi elek kan? Selain sedurunge rada elek maksudnya kan tambah parah ngoten maksudnya. Nek sing ayu dadi elek, nek sing elek tambah parah. Akhirnya malaikat Jibril terbang malih. Innaha ista'adzat bika ya Rabbi. Bumi itu minta perlindungan kepada engkau. Maka saya takut karena pakai nama engkau. Innaha ista'adzat bika fa'atuha. Ya bumi itu minta perlindungan kepada engkau, ya saya harus enggak berani, Duk. Dan Allah membenarkan Jibril. Akhirnya Mikail dikongkon. Kowe Mikail. Sama. A'udzubillahi minka antasinani. Wareng Siti Kengken Israel. Jadi menuso itu ya utang jasa mbek Israel. Sampeyan dadi menuso ini utang jasa mbek Israel. Nek kapan-kapan nak jupuk nggih rati saenake wong pancen dekne sing berjasa. Israel, Mikail sama gagal kayak Jibril. Bareng Israel dikongkon jupuk. Bumine yo muni a'udzubillahi minka antasinani. Mbok macane tasinani, mbok tusinani gak penting lah. Mula ora sampean golek ning kamus. Sana yasinu mutaaddi bi nafsi apa sing asana yusinu mutaaddi bi ghairi. Ora usah mikir ono ribet. Sampean keliru ya untuk berkat, ora keliru untuk berkat padha ae. Ora usah mikir ono. Gak penting. Ketika semuni a'udzubillah antasinani niku jawabe malaikat Israil. Wa a'udzubillah jare. Ayyak murawwahu. Jadi dan saya istiadah daripada dengan kekuatan Allah juga. Allah perintah kemudian gak kasih. Jadi gamane ngene, aku luwih a'udzubillah dikongkon pangeran kok amen ora. Kasih lu wis ora urusan terus dijupuk. Terus dijupuk dilaporo pangeran terus dadi materi manusia. Jadi sing jupuk bumi niku kangge materi manusia malaikat sinten? Israil. Jibril terlalu halus, gak mentolo, melukai bumi. Mikail terlalu Israil boten. Ane jenengan sering mate khai. Kula nu gadah ijazah. Ijazah bapak nu termasuk mate khai Jibril, Mikail, termasuk Israil. Kula riyen ya SK, Israil kok difatihai. Kula nate tanglet bapak. Israil kok difatihai, ben nak jabut ora plang-plang ngene. Ben rodok de etika lah kira-kira gitu. Jenenge difatihai terus kan ya sungkan maksudnya ben rodok de etika lah. Nah, malaikat yang kita ingin supaya ngaji usul fikih niku malaikat awamul malaikat. Dan itu mungkin. Ada ulama top ini yang cerita lagi, Mbah. Niki cerita Thariqah Sadiliyah. Ada ulama top itu kon mulang malaikat. Saya ulang lagi awamul malaikat. Makanya ngendikan Imam Qurtubi, yang ngendikan ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikut. Allah itu punya kebijakan mau bikin manusia. Itu malaikat protes. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikut. Protes itu artinya kan, ya Allah yang benar saja, masa manusia engkau jadikan khalifah. Nanti potensinya itu merusak bumi dan mengalirkan darah. Itu Imam Qurtubi ngendikan itu awamul malaika, itu malaikat kebanyakan. Karena Jibril tidak mungkin tidak punya etika seperti itu. Mikail tidak mungkin, Israil tidak mungkin. Karena malaikat papan atas ini malaikat-malaikat sing la yasbiqunahu bil qauli wa hum bi amrihi ya'malun. Ini malaikat-malaikat yang enggak akan komplain sama Allah. Tapi ini awamul malaikat ini bisa kamu komplain. Nah, sampean makome maksudnya ini bisa kamu komplain. Termasuk mereka agak terima ketika Allah muji-muji manusia. Manusia itu hebat. Dijak wiridan kiai Mbah Mat Watu Congkol yo gelem dijazahi, Mbah Dalar yo gelem dijazahi, Gus Ali yo gelem.
Itu Allah oleh muji sundul langit. Malaikat protes. Hebatnya apa manusia? Terus dari Allah, yo hebat manusia timbang kowe. Kenapa? Lho kowe iman mbek aku iku wajar kowe roh swarga ron neraka. Manusa iku ora roh. Wong ngono iku nek wedi neraka yo nganti nangis, padahal yo ora roh. Wong ora roh kok iman iku top. Mulane kula nek mbek goblok ku wedi, kadang-kadang kita dipuji yo mergo gobloke niku. Dadi kula niku kadang dadi wong pinter iku yo kadang-kadang yo getun kula niku. Getune iku dienggo kongkonan, terus kaya ngeten iki dienggo kongkon-kongkonan. Kadang-kadang yo getun. Tapi dadi wong goblok lho mboten purun, ya ora enak lho. Wong kok goblok kan ya ora kepenak gitu. Tapi di antara kelebihan manusia ya mergo sisi gak taunya itu. Wahal ra'auni. Ini teng hadis Bukhari. Apa mereka melihat saya? Kok nganti iman koyok ngono? Qalu la ya Rabbi, tidak melihat. Pakai falau ra'auni. Bagaimana kalau melihat saya? Wah, kanu asyadda lakatamjidan wa tasbihan wa takbira. Wah, cara roh jenengan langsung Gusti, tambah langsung maca takbir tasbih. Wong ora paham ejek salat subuh wis. Nak dijak istighosah ngene apa? Nangis, sawangane yo kaya paham-paham. Niku sampean atuk ora paham timbang paham. Justru pangeran muji jenengan karena ndak pahamnya itu. Wong swarga ora tau roh kok sampean kepengin berkat itu kan wajar wong ketok. Ketok ora bayar kan seneng lah. Kan enak kan. Itu kan wong sampean widadari kan ya ora roh, tapi kepengin. Akhirnya tidak tahu itu bagian dari kelebihan. Mulane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku orang yang luar biasa. Kalau muji sahabat ya sundul langit. Tapi Nabi nanti ngendikan, tapi saya rindu sama ikhwani. Saya rindu sama ikhwani, bukan dibahasakan ashabi tapi ikhwani. Terus sahabat tanya, bukankah kita ini ikhwanaka ya Rasulullah? Tidak. Ikhwani ku alladzina yu'minuna bi wa lam yarawni. Sing darani kancaku iku iman mbek aku padahal gak roh. Tapi iman mbek aku wajar tak ulang karo aku langsung. Iki wong-wong Magelang kok tau congol, wong ora roh mbek aku nak maca selawat yo nganti nangis. Halu qiyam yo nangis. Padahal ora roh. Justru iku top. Nak roh iman iku kan akeh tunggale, wong ora roh kok iman. Maka pertahankanlah ketidaktahuan kita karena kadang-kadang itu. Jadi kadang-kadang Nabi ngendikan tu baliman ro'ani wa amanabi. Tapi kadang ngendikan wa tu baliman amanabi walam yaroni. Itu wa firiwatin sab amarot. Kita dipuji Nabi itu sampai 7 kali. Tu baliman amanabi walam yaroni. Sampean Fatihah badal har, mbek Fatihah kula. Iku keren Fatihah badal wong ora roh kok mbok Fatihah. Fatihah kula kan wajar. Cek urip cek kena dikongkon nak kena dikongkon. Jadi nah, sisi ketidaktahuan manusia itu kadang jadi kelebihan karena orang ngerti swarga ya oleh iman tenanan. Ora roh neraka oleh wedi ya tenanan. Karena mujarradut tasdik mok saking imane mbek apa yang dikabarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Justru itu keren. Ya justru ini napa? Lah barang nak wis apik, iku ora paham lah iku tetep barokah. Kok sampean teko teng toreko wis ora paham lah. Niku sing rodok hasud ya malaikat. Tapi hasute malaikat aja bayangno kok hasute sampean drengki niku mboten. Iku bahasa gampangnya, sampean ora usah protes. Ada orang datang golek kancane. Iku ambek pangeran sudah itu harus dapat rahmat karena ikut majelis toreko. Ini malaikat dia protes. Gusti, mereka datang golek kancane ora niat melok wiridan. Jadi ora trimo, berarti malaikat itu ya ora trimo bareng. Tapi ini ndak Jibril, saya ulang lagi itu. Lah sing jenis malaikat niki lho sing kita harus mengkonfirmasi ini sing jadi kalau nu kepengen malaikat niku yang ben niku betausul fikih Mbah Mahfud lah. Buat sekali-kali nak wong turu kok jarani hadat tarokat tahajud tapi hadat tarokal ma'asiyah. Monggo bareng-bareng Fatihah supaya malaikat tuh berpikir nak kue turu ngorok iku ora darani ninggal tahajud tapi darani ninggal maksiat. Iku piye carane nyampekno? Lha mergo kok sampean nak melek ya ora tahajud ya ora witir, malah gaple kan ya ribet kan. Dadi niki monggo lah sih piye kula niku kepengin lah ngrayu. Kula tak golek ijazah Gus Ali mangke sepundi napa. Tapi kula bertanggung jawab. Kula nang jengben nak ketemu malaikat yang mau saya tanyakan pertama niku. Mergo takrife taat ku sepundi nglakoni perintah ninggal nyegah. Sampeyan ninggal maksiat keadaan melek ku angel. Wong ayu wis kepengin delok. Apa wae.
Tergampang itu dengan apa? Tidur. Misalnya ono dangdutan, nak melek delok ta ora delok ta. Tapi nek sampeyan turu kan tangi-tangi wis bar. Gampang dituru ambek berjuang melawan hawa nafsu. Tilem. Mulane Imam Ghazali niku nate ngendikan sampeyan ibadah akhir zaman iku paling apik iku turu. Mergo wong nglawan maksiat iku kangelan turu wis turu. Niki mboten ijazah niki niki ilmu. Nah, kula niku gak ada rencana niku. Gak ada rencana diskusi kalian awamul malaikat, malaikat kebanyakan, mboten malaikat awam bodoh niku mboten malaikat kebanyakan. Ini malaikat yang jenis ini juga sing akhirnya diulang ambek niku Ibnu Syajari. Wonten ulama alim alamah. Iku cita-citane mulang malaikat. Yo keren tenan. Tapi saya ulang lagi, ini tidak Jibril, tidak Mikail, tidak malaikat papan atas. Sama dengan yang dikatakan Imam Qurtubi, sing protes atas alufia mayufsidu. Iya, sama yang protes ikut majelis pengajian tapi niat golek kancane. Iki kabeh untuk rahmat itu malaikat gak terima. Itu awamul malaikat. Nah, suatu saat malaikat-malaikat ini dibilangin Allah, itu ulama Ibnu Syajari itu imannya itu lebih kuat ketimbang Anda. Malaikat kan protes, malaikat tahu surga, tahu neraka, tahu aras, tahu kursi. Suatu saat beliau didatangkan di alam ruh, kon mulang malaikat. Mulangi ora di ngawur, tapi ngawure ulama. Jadi gambar itu gak karu-karuan. Mulai gambar sing kena didelok sampai sing ora kena didelok saking ngawure. Ya wis titik terus gambar, misalnya gambar sapi, ya dadi sapi. Kadang orek-orek antok ruwet. Beliau ngendikan hadil khutut al-katsirah. Gambar sing ruwet kaya ngene cek sing ora ruwet iku minuk totin wahidah. Semuanya dimulai dari titik satu. Jadi gak mungkin alam ku cek kaya apa gedene, ana Mars, ana Platus, mbok ana planet songo cek 11 cek pira wae, cek ana bumi ning ndi wae tetep dimulai dari satu titik. Angka iku cek loro, cek 1 miliar, cek 1 triliun dimulai dari angka 1. Fanis batul wahid wasnaini wa mala nihayatalah ilal wahid nisbatul far'i ilal asli. Angka cek loro, cek telu, cek 1 miliar binisbat ilal wahid tetap nisbatul far'i ilal asli. Angka 1 miliar dibanding siji ya cabang, angka loro dibanding siji ya cabang. Nak ngono kabeh donya sak akhirat dibanding Allah iku kabeh cabang. Sing dasar tetep si tok. Nggih niku Allah Subhanahu wa taala. Dadi aku ora swarga ora ora swarga padha wae imanku wis ngene iki. Akhirnya malaikat itu pinter tenan dong gitu. Akhirnya aku enak kepen dadi ahli swarga. Niku niru Ibnu Syajari. Ben ning akhirat mulang napa? Malaikat. Nah, aku kepen engkak ya ono sing ra munggah barang. Tapi nek iku ora mbok unggahno dendam cemplung nang neraka malah ribet gitu. Terus jangan kira kita yang tidak melihat surga neraka kalah imannya dengan malaikat itu enggak juga. Karena kita punya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang mengajarkan ilmu sedemikian detail termasuk ilmu mantek. Oh kalau diterangkan ke halwani riyen ki dalar ki suka mucal mantek. Karena ilmu mantek itu jelas al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis la budda min muhdits. Lane kitab sing kula ngaji kalian Mbah Maimun Al Fusunul Hamidah. Iku nerangno tauhid itu kok gambar. Itu gambar nggih wau. Mbok gambar iku gawe gedung niki ya dimulai satu titik, nggih gambar sing tertib ya dimulai satu titik. Angka dawa dimulai dari satu, bermiliar-miliar pun dimulai dari satu. Fanis batusnaini wassalasa wal arba'ah ila ma la nihayata lahu. Iku kabeh ku nisbatul far'i ilal asl. Santai-santai sing makome pun dhuwur sampai goblok, iku ya penak padha wae. Kadang kedhuwuran dadi goblok niku ya penting. Ngono kok wau. Ngaji tafsir Munir diterangno. Wabeh Quran itu disimpulno ning Fatihah. Gedekne maca Baqarah ya ora iso, Tabarak ya ora iso. Apale Fatihah? Seneng dekne mergo krungu kabar nak kabeh maknane Quran disimpulno ning Fatihah. Alhamdulillah aku hafal Fatihah. Iku kesimpulan semua Quran. Lho Fatihah wabeh disimpulno ning Bismillahirrahmanirrahim. Aku hafal bismillah. Lho cek bismillah iku cek diringkes meneh ning bak. Bak diringkes ning titik. Lah titik iki bi makana wa bi yakunu ma yakun.
Berarti kabeh tafsir Munir, tafsir Jalalain mau diringkes ning titike. Akhirnya ora ngapal Quran, ngapal titik. Mulane kepinteran ya dadi goblok mau perkarane terus. Nah, tapi ku asline pinter ya wau mergo sakjane titik teng bak. Mulane Quran iku ora ngarah dilawan mbek kitab seluruh dunia. Mergo Quran dikawiti bismillah, bismillah dikawiti napa? Titik. Maknane isyaratan ila anna fi hadzal kaun kulluhu nisbatul far'i ilal asli. Jadi kabeh donya kaya apa ruwete, cek apiye tetep dimulai dari satu titik yaiku nuqtatil wujud. Sinten niku nuqtatil wujud? Allah Ta'ala. Mulane kul huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Terus kula niku misale ketemu malaikat nggih pede mawon. Mesti pede. Sampeyan jaga neraka, cek jaga swarga, aku jaga usul fikih. Kok nggih monggo wae sampeyan Fatihah sinten malaikat sinten? Israil iki ijazah niku. Ijazah Fatihah terus. Kok kaliren kula nggih nate ngaji. Ngaji kitab macam-macam termasuk sing kula ji niku wonten kitab sing ngeradi kaco. Tapi kula seneng kacone ulama itu tetep sae. Ya mau Ibnu Sajari mulang ya diawur ae. Tapi angka cek mbok awur cek ora tetep kabeh nisbatul far'i ilal asli. Dadi kowe gambar wapi ya tetep sangka titik sitok. Gawe gambar elek ya sangka titik sitok. Nang kitab itu diterangno. Sampeyan wong mati kabeh, makhluk mati kabeh. Terus malaikat Israil ditakoki pangeran. Bar kabeh il sampun Gusti. Ijek sitok sinten kula jabute? Kowe jabut dhewe. Kuwi bareng jawab dhewe dekne kuwangelan luwari. Bareng kelaranan umpama Gusti kula ngertos nek dijabut lori. Kula riyen jabut yang mukmin mboten prang-prang. Terus jare kiai kula niku, "Mbok yo malaikat Israil ngaji lah." Mumpung dadi getune jeng ben nyampe niku. Lah ini piye supaya ngertose mulai sakniki lho maksudnya niku. Piye yo carane niku? Tapi saiki yo mboten saged. Dados riyen kiai hubungane mbek malaikat ku santai di Fatihai. Tapi ini buatan melecehkan malaikat buatan. Memang ini kalau awamul malaikah niku saged protes, tapi buatan protes pangeran kados tiyang demo niku buatan. Mengkonfirmasi ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikut dima. Wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisu lak. Dadi kathah teng cerita-cerita malaikat sing awamul malaikah. Niku ya komplain ketika imane manusa dianggap luwih iman timbang malaikat sing awamul malaikah. Mergo Allah muji wong ora roh kok percaya iku saking tasdike teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lane ketidaktahuan kita ini kadang harus dipertahankan. Wong anggere ngaji wa alam ora wae. Pokoke ilmune Quran disimpulno ning Fatihah. Fatihah disimpulno ning bismillah. Bismillah disimpulno ning titik, ning bak ning titik. Sampeyan wis ngerti? Titik. Berarti wis roh kesimpulane Quran kabeh. Dadi wis mulane wong nek kepinteran dadi goblok iki perkarane ngono. Akhire ora ana faraid, ora ana ilmu apa ae wong dadi napa? Titik. Ana anggere wong Jawa anggere gak paham titik-titik ngene kan. Padahal maksudnya ya ora paham niku. Terus kula niki hormat buyut kula Mbak Jamil sampean undang kula nu haram ora. Kula niku mbah kok cek kakean tak unggahno buyut lah sing oleh ngundang kula dadi jumlahe mboten kathah. Kula kepengin madzhab Sadiriyah, cek Qadiriyah, napa madzhab sing lintu Tijaniyah, pokoke nderek thariqah mutabaroh sing riyen digagas para kiai. Mergi thariqah nek mboten gadah sanad iku ribet. Tak dudono sanad ya. Sanad niku nak dicek niku mboten dicek dari atas ke bawah, tapi dari bawah. Kula beri contoh ya. Sanad itu kayak halaqatun musalsal. Jadi kayak apa itu? Lingkaran sing napa? Di rantai. Nah, misalnya saking Nabi Adam, rantai itu kuat, terus Nabi Idris kuat, Nabi Nuh kuat. Niku terus sampai Nabi Muhammad ini induk. Lah Nabi Muhammad misalnya Abu Bakar, Umar sampai para sahabat, para habaib, para alawiyin, para hasaniyin sedanten. Niku kalian Allah ditarik mawon. Tarik. Angger sing protol berarti gak kuat. Nah sehingga riyen kula nate zaman Banafek Sugeng, Banafek Hajen niku itu keluarga sedanten.
sanad thariqah itu tidak diuji di atas tapi diuji di bawah. Mulai Kanjeng Nabi didhawuhi fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i zaidah. Dadi seksi nak Nabi Ibrahim ku pun nglakoni tabligh dakwah maksudnya. Saiki bahasa tabligh ing Indonesia ku maknane mboten macam-macam. Nggih. Nabi Nuh mun tabligh, mun dadi nabi risalah. Iku dites teng Kanjeng Nabi. Carane piye? Kanjeng Nabi rantai itu dibethok. Ternyata ora ono sing coplok. Kalau enggak ada yang coplok berarti Nabi Adam benar, Nabi Idris benar, Nabi Nuh benar, sampai Nabi Isa benar, terutama ya Sayyidul Anbiya wal Mursalin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus mungkin wonten Abu Bakar, Umar, wonten sampai Syekh Fakih Muqaddam, sampai terus Imam Ghazali misalnya sedanten lah. Wonten Imam Ghazali, wonten Fakih Muqaddam terus. Nah gilirane sampean bendrat misalnya. Bendrat tapi sok ngiyai. Nah, gayane wong soleh. Nah, padahal rantainya iku bendrat. Terus muridem ternyata luwih soleh dibanding sampean. Bener-bener wesi sing apik. Lah kok ditarik gurine petol. Lah petole sampean ya wis tersangkane sampean. Jadi nanti sanad itu diuji itu yang paling belakang. Kena gak diganduli, mana cara orang Jawa kena gak diganduli. Ternyata gurune iku makome mau bendrat gak di sanad. Itu ditarik ya protol. Guru seperti ini harus ditinggalkan karena ini bahaya gak iso tinggo. Mulane darane mungkotek itu ditarik itu protol. Mulane syaratnya sanad itu harus kuat. Mulane kula kadang darani ngalim wong nggih seneng kok. Asane nggih isin tapi kadang nggih seneng. Senenge iku misalnya aku bodoh iku ya sakake Mbah Mun. Ya murid kok bodoh kan ya isin, cara oleh milih takdir kan ya isin. Lan darane ngalim wong ya seneng ae sakake Mbah Mun ben duwe murid alim. Darane bodoh ya seneng, kadang bodoh nggih barokah kados wau. Pokoke seneng mawon lho, darane bodoh ya seneng, darane alim ya seneng. Darane saleh ya seneng, darane rapati saleh ya seneng ya biasa mawon. Wong sing darani luwih bingung timbang kula. Ya kan kurang penggawean, lha opo ngukumi wong liya, awake dhewe ora tau dipikir kok ngukumi wong liya. Tapi kula namung cerita. Jadi misalnya sanad thariqah atau sanad ilmu, niku nanti dites itu di belakang. Jadi kados kula misalnya dituarik. Oh, gak pedhot, berarti Mbah Mun kuat, Said Muhammad Alawi, Said Alawi kuat, Mbah Zubair kuat, Ki Fakih Mas Kumambang kuat, Mbah Mahfud kuat sampai Rasulullah sallallahu alaihi. Misalnya saya kok tidak benar, terus murid-murid saya yang ketiga dari saya narik, ternyata protolnya di saya, ya sudah tersangkanya saya. Nah protolnya ini muridku ya sudah tersangkanya, makanya konangan. Jadi di sini sirinya kenapa Nabi Nuh, Nabi Idris, kabeh kesaksian dakwah ora iku ning paling gurih rupane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ketika ditarik kok gak ono sing protol, berarti semuanya benar dan kokoh. Begitu juga istinad kita thariqah misalnya Sadiliyah, cek napa Qadiriyah, cek Naqsyabandi. Sekarang kiainya ditarik. Ditarik kok orang sing protol berarti cek bener. Nek sing protol ya sudah digenti mawon sing protol, ganti guru, tidak kena go catokan. Lah niki Kiai kuno nak darani ku dienggo catokan kena gak guru cantolan, dienggo cantolan kena ta ora. Lane darani sanad itu slendenan. Jadi misalnya kula slenden tembok kuat, tembok cor kuat. Ya ora guru abal-abal. Mau triplek wis rusak juga slendenan ya geblek. Lane darani sanad itu napa? Sandaran. Kalau suwun barokah mengenang seperti ini kita akan memperbarui sanad. Ya karena inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu itu agama. Makanya guyone kiai-kiai coba anggap guyon uraan mboten. Ndak gampang. Ada maksiat yang begitu menggoda, kemudian kiai-kiai guyon mbek kancane. Ora guyon mbek wong ayu, ya ora guyon mbek wong-wong sing kok iso. Ku setan pusing tenan. Lho nek ning nggon-nggon maksiat ana wong ngakak-ngakak kan pantes, banyak tontonan yang mengasikkan. Iki ketemu kancane padha mlarate cocokan melarat. Niku yo guyon. Niku setan sing pusing. Kok iso menikmati hal yang tidak maksiat. Iku madzhab thariqah Sadiliyah. Pokoke kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Pokoke urip seneng. Lho cara sampean dadi setan pusing gak? Ana wong padha mlarate, padha ra jelase ketemu ya guyon. Bojo piro Kang? Alhamdulillah selagi ra dibojo. Tapi ya nang pegatan. Ya tetep muni alhamdulillah. Lah Kang cek di iman mbek Islam adalah si kuwe ning digur-gur Gus. Apa-apa ra duwe. Iki kula suwun napa
Madzhab Sadili itu bapak kula wis sangat Sadilia, tapi di Rembang karena suasana Rembang rata-rata lebih ke ilmu. Madzhab Sadili yang paling populer itu ada kalimat ini sekaligus penutup. Qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a ru'yatit taqsir minan nafsi. Jadi misalnya orang sholat rubah gedang, mantan preman puluhan tahun ora tau sholat, terus sholat rubah gedang ya rapati itu maknina, Fatihah ya rapati bener. Itu nak cara madzhab Sadili. Si apike pangeran. Wong koyo ngono kok ditakdir gelem sholat. Jadi syuhudul minnah minallah. Lho saiki gelem salat iku ana peparing saka Allah. Ya rupa-rupane ditakdir napa? Salat. Jadi cara pandang itu tidak gampang. Orang mendapat hidayat akhirnya mau meskipun banyak taksir, banyak pepekone. Tumaknina era bener, rukuke era bener. Tapi kowe iso membatalkan rukuke wong, sujude wong. Tidak bisa. Nah cara Imam Sadili sing didelok iku ditakdir salat itu dulu. Nggih, saya ulang lagi ditakdir. Mulane wali-wali songo riyen ana salat rubah gedang ya dibar. Bukan pembiaran kesalahan, tapi nanti diproses lah. Sing penting gelem salat riyen. Misalnya pas latihan salat terus kon maca ikhfa bi idgham ya ora sida salat. Walau ndo keliru dah kurang kenceng, walau pusing kan rasa salat repot. Karena ini ilmu. Jadi Abdul Hasan Asadili itu masyhur ngendikan itu syuhudul minnat apa qalilul amali ma'a syuhudil minnati minallah khairun min kasratil amali ma'a ru'yatit taqsir minan nafs. Jadi misalnya orang salat itu ya ora mesti ditampa. Tapi keren mergo ditakdir salat. Jadi cara kowe ketemu pangeran wis ora isin. Kene donya apa wae, nate salat Gusti. Salat kula nggih keren nggih sujud mun top. Lah mau coba nggih mboten maca napa-napa kaya sujud. Karena sekali sujud ini salah tempat jadi murtad. Orang sujud pada berhala hukumnya kafir napa mboten? Kafir. Tapi sujud kepada Allah hukumnya menjadi mukmin. Kamu ora usah mikir, tapi sujudnya ra eling pangeran. Tapi tetap ini luar biasa. Ulang lagi ini tetap luar biasa. Itu cara berpikir di sini Abdul Hasan apa? Asyadili. Jadi beliau itu masyhur itu makalah beliau. Min syarril waswasil khannas itu adalah orang diingatkan sisi negatifnya dibanding sisi positif. Kalau wong Islam sing fasik-fasik itu ya elek jenenge wong fasik. Tapi takfiru sawadil muslimin piye-piye memperbanyak jumlahnya tiang napa? Islam. Kalau wonten tiang fasik teng perapatan. Hubung dene Islam ana wong mara masjid itu gak iskal. Ini nak ini wis fasik ora Islam. Umur masjid itu kan iskal itu janggal. Tetep ono nurul mukmin al asi. Ngendikane Abdul Hasan Asadili ku nure wong mukmin sing maksiat umpama diketokno niku iso ngebaki langit mbek bumi. Senajan to sing paling maksiat. Karena di situ ada konsensus untuk orang dianggap wajar ketika sholat. Misalnya wonten yang mukmin ora sholat, terowong sholat itu nganggap wajar napa mboten? Wajar karena dia nganggap butuh Allah itu wajar. Tapi kalau dia tidak mukmin, rawong mukmin itu aneh. Dan kalau nanti dipamiti tiang, kalau batu joto si tiang, sudah kena opor. Yang kapal pesiar itu ada Jumatan, ada wong ra sholat itu mangkel. Ketika Jumatan itu dijotosi. Nah opor, mereka ngenyek Jumatan. Nah, padahal sing ra Jumatan nyongkone dekne balane perkara ini padha ra Jumatane. Tak takok, lha kuwi dhewe Jumatan nggih mboten, Gus. Cuma ra trimo nek ana wong ngenyek apa? Jumatan. Artinya gini, barokahnya orang Islam yang banyak ini ada konsensus bahwa kita ini mayoritas. Lha umpama sing mbok hitung Islam ku sing saleh tok, wong Islam iku minoritas. Lah di sini hebatnya madzhab Ahlussunnah wal Jamaah yang mengharamkan atau melarang takfiri. Ora oleh wong Islam kok mbok anggap napa? Kafir. Apapun salah. Soal salah ya tobat tapi ora usah dianggap napa? Ora usah dianggap napa? Kafir. Ini sedurunge dugi mun kula tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.